Zombie Apocalypse. Halo gondes-gondesku. Wah, ngerti we mesti barang itu to. Piye, mau bengi we sahur apa? Apa jojo we rak sahur mesake. Iya, biasane nek wong sahur kuwi sok kesusu des. Apa meneh nek tangimu kawanen dalalah mbokmu pakmu yo rum tangi, rum masak be. Yuh, mesti bingung to we dapuranmu. Rak sa bingung des. Aku duwe solusine iki. Nggo kalian-kalian sing sahur sok kawanen. Kita kayak ngerti lauk paling simpel sing iso mbok go sahur pokoke kowe kudu nyape iki ning omah gojo-gojo nek tangi ngebluk wis sak sakakan cocot langsung kita cek icrot. Sego endok. Nah, iki solusi yang pertama, Des. Nek kowe kesusu, kowe iki iso nyemplok endok apa ora dedar-dedek. Sing mbok masak ndok pitik, aja ndoke pakmu. Nah, nek kowe meh gawe ndok ceplok apa ndok dedar, kowe garek nyiapke ndoke karo lengo. Meh lengo anyar apa lengo jelantah sing bekas goreng pindang ya entuk. Minggu minyak mbok panaske, ndoke mbok goreng. Nek wis ketok kuninge padet kok susu prawan, berarti wis mateng garek mbok entas, bar kowe mbok buak. Cinta lo goblok, goblok. Sego abon. Nah, iki cah kos mesti tau nguntal iki nek kowe kentekan sangu ya ora, Des. Tuwa abon pisan nggo lauk petang dino. Nah, sego abon iki iso mbok gawe pilihan sahur sing cocok nek kowe wegah ribet. Kowe garek tuku abon, liwat sego wis iso mbok pangan sak omah anti ribet iki pokoke, Des. Tapi yo bojomu aja terusan mbok untali abon. Nek bojomu terusan mbok untali abon, tak jamin rak suwi minggat kok omah. Mie instan utawa Indomie sari mie sedap wis pokoke bongsone kuwi. Indomie iki iso mbok dadekke alternatif nek kowe males masak pas sahur, kowe pengen masak rendang males, kowe pengen masak soto males tenang. Indomie sedap sari mie duwe solusi, Des. Pengen nguntal bakso, kowe iso milih rasa bakso. Kowe pengen nguntal rendang, yo ono iki iso milih rasa rendang. Nek pengen rasa bayar yo ono wis ora ning tanggomu. Rasa bayar bar kowe disuwi, Des. Motiar. Sego kecap plus kerupuk. Wah, iki rae mantep ya. Nah, iki dijuwamin simple pol, Des. Bojomu nek mbok kon muasake iki langsung tak juwamin jingkrak-jingkrak kok diwarian. Kali iki untalane iki gampang pol gawene ra ribet ra kesuwen ra nggo suwi. Garek keduk segone kayak piring kecapi wis dadi, Des. Nek pengen tambah crunchy, jauh lali tuku kerupuk, Des. Biar rasane mak kres-kres kaya emek di KFC ngono ya lho. Wah, iki sing terakhir, sing terakhir iki sangat-sangat simple pol iki pokoke. Iki jenenge sego ya. Lah iki wong-wong ngertine ya sego biasa iki, sego putih ora ana popone ya tapi padahal ono yae. Wah, kok men menu simple pol kok men luwih simpel saka liyane mau kok men. Tapi kuwi nek men gawe iki ya kowe jikok sego sak piring, sawuri uyah secukupe wae, aja oke-oke nek oke-oke segomu dadi greh deh. Nah, gue mau untalan sing paling simple pol pokoknya ini bisa mbok gawe pilihan nek sahurmu kawanan, Des. Gue nek limo kuwi mau mbok gawe sahur mbok gawe buka terus selama Ramadan ini tak jamin sesuk kowe bodoh ramung kelambimu tok sing anyar. Statusmu ya buah kalau iso dadi anyar, Des. Sing mau nih statusnya di bojo malah dadi duduk dicerai perkara diuntali abon. Sing mau nih randi bojo iso di bojo ya iya tau ngire tok. Wes ya Des, go Des, jo lali mbok like, mbok comment, mbok subscribe channel iki ben kowe ora ketinggalan episode cot bo, cocot Jawa. Wes ah, surak barbades, Des, wes ya.